saya sebagai kepala desa kula temriki dados ndase desa. Kepala ki apa to, Dik? Kepala ndas. Lah iya desa, desa. Lah iya ndase desa to kepala desa. Oh iya. Ya tapi ya anu lurah, lurah ngoten mawon. Akan memberi hadiah. Badhe ngawontenaken hadiah. Saya senang sekali. Kula remen sangat bisa bertatap muka, saged tabrakan rai. Tatap muka yo tabrakan rai to gakan kuwi. Ya saged panteng-pantengan. Oh, saged. Dengan nek basa panteng-pantengan yo opo enek. Aja angel-angel to kancane lho kudu iso. Dengan hadirin semua. Kalian panjenengan sedanten. Saya mau memberi hadiah. Kula badhe ngawontenaken hadiah. Hadiah yang pertama, hadiah nomor setunggal, rokok jarum 76. Rokok dom 76. Cangkem basak iki. Basak dek wis kon kamu naik sepeda motor. Aku naik sepeda motor. Surat-surat lengkap? Lengkap. Spion ada? Ada. Kenalpot gak mbok protoli? Ora, komplit semua. Komplit ya. Jarene gak konsisten. Kok gak konsisten? Langsung ayo. Kamu kena tilang. Stop. Ngono. Oh, sepeda motor kamu apa? Honda, Pak. Terus jaket Suzuki. Helm Kawasaki, kamu itu enggak konsisten ya. Itu harus Honda semua. Terus aku tak jawab no polisi ini. Mbok jawab piye? Aku wong pinter. Piye? Lho sampean yo gak konsisten, Pak. Aku yo kok iso. Lho, sampean apa? Polisi. Polisi. Sampean polisi to, Pak? Pakai seragam apa itu? Polisi. Polisi. Tak apa semua? Polisi. Polisi. Nyapa kok nggih pulpen pilot aku tak ngono terus dhek ngomong suka aku. Tak ngonokne bene Mas, aku mosok ditilang. Iki polisi tahun piro lho? Suwi kuwi suwi ae wesan. Saiki kan gak. Kalau zaman sekarang itu mburimu ki sapa iki? Kula mo. Saka tlatah Banyuwangi. Oh, saka tlatah Banyuwangi. Jenengmu sapa? Percil. Ya mung Percil. Percil Kusuma. Lah, lah kok jeneng. Wong jenenge Percil ki wis anak kodhok dadi dewene Kusuma ki lho. Kersane sae mau kersane sae. Oh, dadi Percil Kusuma. Kusuma. Apa ya trahe wong sing ngastana negara? Sanes kula trah bakulan tahu bulat. Maksudnya kowe iki anake petani apa anake guru? Sanes. Apa anak kiai apa anak sopir truk mau? Bapakmu sopir truk. Oh, asli ya, Le? Asli. Iya iya iya. Ibu kondektur bis. Loh. Masak wedok kondektur. Lah kok banjur dadi dagelan ki mau? Rene marpe ngopo iki? Pat yo golek dhuwit ta. Lho sik aku tak takok. Iya ta. Kok berarti pinter awakmu. Pinter bahasa. Pinter dong. Bahasa Indonesia. Oke. Okay. Internasional. Oke. Okay. I like you. I like you, aku suka kamu. Wah, pinter berarti. Ora usah guyu. Kamu bajul guyu barang kowe. I like you, aku suka kamu. Pinter bahasa Inggris. I love you, aku cinta kamu. I don't know. Saya tidak tahu. Baik kok. Baiklah para bapak-bapak ibu-ibu. Hadirin sekalian. Ya, ya, ya. Yuk kita sambut. Dek, piye to kok tatap pola bemu tenan. Ya kudu iso tau jenenge Eko lho kok. Eko manut. Ya, yuk kita sambut. Ot. Penampilan dari Mbak Lucy. Si, si. Dan baik bapak ibu semuanya. Nyah. Silakan menikmati hidangan yang disiapkan. Kan. Ada nasi kotak. Tak. Ada rawon. One. Juga tempe keripik. Kriuk pastinya. Sone rusak iki. Iya, iya. Sone rusak. Iya, Pak. Iso niteni rondo karo prawan karo raro. Wonge takon aku. Lah piye, Cak? Wong wedok kuwi nek gong duwe bojo, kuwi sebutane nona. Lah kok iso nona? Man belum punya suami. Ya. Nona. Terus, tapi kalau sudah bersuami itu nyonya. Nyonya. Tapi kok cek prawan wis duwe anak? Piye, Pak? Nyah nyoh. Lah. Mangsa ngakur. Lah. Apa iso kowe? Enggak. Cepodo nelam se. Wajah lagu lawas semuanya. Iki lagu pituter lho, Mas. Lagu lawas, lagu pituter. Ana polisi ngono kuwi lah. Iya, terus nyekel kowe kuwi kok. Lagu pitutur kabeh ben ngerti apa menawa kanggo temanten. Apa iya? Cepodo nelam se. Jamane jaman rekoso. Ure pancen angel. Kudune ra usah ngomek lagu koyo ngene iki apa. Jamu temu ireng bojo lemu ning ati seneng. Nah. Tak golek-golek nih bojo awake jamu temu lawak bojo lemu ning awak penak.
jamu cabe puyang bujul mati nyelot sayang jamu beras kencur bujul lemu ngentek no kasur.